kanthi hanyebut asmaning Gusti ingkang Maha Agung, Maha Adil, Maha Rahman miwah Maha Rahim. Ndak sawang ingkang wis padha ngadhep ana ing parpatan agung ing Sitinggil Binaturata negara Turki kaya dene panjenengan Sayyid Samsudin Al-Bakir ya Sang Syekh Subakir padha kanthi raharja pisowanmu. Kawula non wuni nggih do sinuwun kepareng paduka miji dhateng suwanipun ingkang abdi lampah kula manggih rahayu widodо nir ing sambikala widodо nirwikara. Kajawi sang menika duh sinuwun kula ginyaosaken sumungkeming pangabekti mawon tumugya konjuk ngandhaping pepada Njeng Sultan Muhammad. Iya ya wis ndak tampa gawe mongkok bungah penggalihku ora liwat jumuk astutiku margake tampanana Sayyid Samsudin Al-Bakir. Kawula non wuni nggih gorawalan pamundi kula paring pangestu paduka Njeng sinuwun kula tampi ngasta kula kekalih pinundi wonten mustaka kapetelaken ing jaja rumeketing wardaya mimbuhana caya nur cahya Syekh Subakir. Iya apa dene kowe sekabatku sarkal lan sarkil nadyan nggonmu sowan ana ing mburi aja kurang ing pamengku prayogakna nggonmu ngadhep sarkal lan sarkil. Kawula non puni nggih duh Gusti kula sinuwun kepareng miji dhateng suwanipun ing abdi kula pun sarkal winantu ing suka basuki lampah kula langkung rumiyin kula nyaosaken sumungkeming pangabekti mawon tumugya konjuk ngandhaping pepada. Kawula non wuni nggih duh sinuwun sinaos ing abdi kula pun sarkil nggih ngadhep wonten wingking ugi nyaosaken pangabekti kula mawon tumugya konjuk ngandhaping pepada sinuwun. Sarkal apa dene sarkil wis ndak tampa ora liwat pangestuku margake tampanana. Kawula non wuni nggih sanget anggen kula mundi pareng pangestu paduka kula tampi ngasta kula kekalih pinundi wonten mustaka kapetelaken ing jaja rumeketing wardaya mimbuhana teguhan radaging kayuanan Njeng Sultan. Sawetara lungguh kanthi prayoga sekawit ingsun durung bisa nipi jejiban ingkang sira panggul sudaning bondo tambahing brana picis undhak ing derajat lan pangkat. Rening titiwanci kelungguhan iki ana bab ingkang bakal tak babarake ana ing Sitinggil Binaturata mula aja kurang ing pamengku sarkal lan sarkil lungguh ingkang prayoga. Bali marang Sayyid Samsudin Al-Bakir ya Sang Syekh Subakir. Kawula non puni nggih Gusti kula do sinuwun kepareng kumejot kumitir carup war maras dupi paduka ingkang sinuwun nimbali dhateng suwanipun ingkang abdi kula pun Syekh Subakir. Bebendu menapa ingkang badhe kula sandhang upami ingkang abdi kula dipun anggep lepat tumunten paring dawuh katigasa jangga kula badhe kula pasrahaken sawetahipun Njeng Sultan Muhammad. Aja kaduk ati kajron ing panampa Syekh Subakir mulane ditiwanci klunggan iki jeneng sira tak timbali ngadhep ana ngarsaning ingsun. Sekawit ingsun wis nampa wasitaning Gusti ingkang Maha Kuwasa supaya nyebarke piwulang agama suci ana ing jagat raya iki kamangka jroning negara Turki lan sakiwa tengene kabeh wis padha ngrasuk agama suci yaiku agama Islam. Kanthi manembah anut saringate Kanjeng Nabi ingkang tundhone besok bisa dadi pengenteng-enteng tumrap titah ingkang bakal murut kasidan jati ingkang bakal ngadhep ana ngarsaning Gusti. Kasinggihan mekaten sinuwun. Nanging dudu bab perkara
katentremaning lan kawulaku ing tanah Turki ingkang dadekake gembolaning rasaku ora ana liya ya mung kejaba anggonku nyraya minangka dutaning sun tumeka ana ing bumi tanah Jawa Dwipa tumeka ana ing bumi tanah Jawa Dwipa saben-saben jeneng ingsun utusan wali minangka nyebar piwulanging agama suci ana ing bumi tanah Jawa Dwipa nanging nyatane bali mung kari layon saben-saben nggone ingsun utusan wali songo kinarya nyebarke piwulanging agama suci tundhone bali ya mung kari layon mula Sang Syekh Subagir raning kondhanging pawarta kowe iku salah sawijining kiai ingkang mumpuni agalembut wis kacakup kawruh ngelmu wis sinimpen kapara wis rinasuk jroning sanubari kabeh wis rinegem sagegem dadi ngelmu kebatinan ngelmu kasampurnan ngelmu kanuragan manjing suruping pati kabeh kowe wis mumpuni wis banta sing kawruh lajeng kepareng paduka Kanjeng Sultan Muhammad menika kados pundi ingsun bakal nyraya kelawan jeneng sira Sang Syekh Subagir ing sakmengko budal saka ing tanah Turki tumibaning sukumu ingkang sepisan tibakna ana ing bumi tanah Jawa Dwipa yen saka pangrasaku jroning tanah Jawa Dwipa iku mau nadyanta bumine subur papane jembar ndak baleni pangandikaku nadyanta bumine subur papane jembar gedhe wulu pametuning bumi apa ingkang tinancepake ing kono bakale tukul sempulur werdi dadi hambiyet uwoe hanger mbuyung gegodhongane ya mung kuciwane ora sithik bangsa kajiman bangsa Gandarwa ingkang padha mapan ngrenggani ana kukuban bumi tanah Jawa Dwipa nyatane saben-saben utusan saka tanah Turki tumibana ing bumi tanah Jawa Bali ya mung kari aran kang mangkono ingsun nyraya marang jeneng sira supaya nekani ana ing bumi tanah Jawa Dwipa apa pancen bener mangkono pawarta ingkang dak tampa akeh demit jim setan priprayangan engklek-engklek balung atandak jangkong warudoyong Syekh Subagir mendah kaya ngapa bumi ingkang subur papan ingkang jembar kabeh kangula kabeh menungsa ingkang manggon ana kukuban bumi tanah Jawa Dwipa padha ngrasuk agama suci yaiku agama Islam ingsun paring dawuh kelawan jeneng sira sebarna piwulanging agama suci kanggo mranata uriping para manungsa nggone urip padha nengenke marang ring kautaman nggone urip nengenke marang piwulanging agama suci nanging aja nganti nyekuthokke panembah aja nganti menungsa rewang setan aja nganti menungsa nanging ancik-ancik bangsa kajiman kang tundhone besok bisa njlongprongake tumrap uriping manungsa sigra-sigra permana kanca ya mangraketing nawang sasangka Eko tunggal watak nyokang gumingsih
embang ana kayangan samela gringging Sultan Muhammad sagah dereng kinantenan nanging selak ugi mboten sekawit utusanipun Paduka Kanjeng Sultan Muhammad saking tanah Turki sampun pinten-pinten titah pinten-pinten jalma ingkang dipun sraya ndatengi wonten bumi tanah Jawa Dwipa kemawon sedaya dados kurban menapa malih ingkang abdi kula namung badan sepata nanging Paduka Kanjeng Sultan Muhammad kepareng-paring dawuh dhateng ingkang abdi bebendu menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula ngantos andaga agengipun nyentulani dhateng kepareng Paduka Kanjeng Sultan Muhammad aja pati-pati bali ana ing tanah Turki lamun to durung bisa nggawa pekabaran lan durung bisa nyebarke agama suci ana ing bumi tanah Jawa dene lakumu Syekh Subakir bakal ndak kanteni abdiku ya sekabatku arane Sarkal lan Sarkil prastawa timbalan dawuh Paduka Kanjeng Sultan Muhammad daya-daya ingkang abdi jasad kula madal pasilan nyuwun raharjaning lampah nyuwun berkah pangestu Paduka Kanjeng Sultan Muhammad mugi lampah kula ing sakmangke saged lebdeng karya duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri muga-muga tansah nampa payunging kaweningan Gusti ingkang murbing dumadi ya Allah kang minangka sesembaning titah tansah ngayomi jangkung kelawan laku musang Syekh Subakir nyuwun pamit menawi ngaten Kanjeng Sultan Muhammad. Kula wonten dawuh Kanjeng Sultan Muhammad sadurunge nggonmu budal saka tanah Turki ingsun bakal maringake sifat kandel kelawan jeneng sira loro cacahe ingkang sajuga wujute sela utawa watu ingkang ingaran watu timpuru sela timpuru mengkono Syekh Subakir ingkang angka loro wujude yaiku mau tumbak ingkang ingaran tumbak Kiai sepasang kang mangkono murgake tampanana pusaka loro cacahe minangka sifat kandel nggonmu bakal mancing jroning tanah Jawa Dwipa yen nganti kepepet kepengkok ing Pancabaya muga-muga ubayane ora bakal balinjani
sipat kandel loro iki margake tampanana Syekh Subagir kawula non inggih ngesaken dawuhan ngaturaken gunging panuwun tanpa paminjing Sultan Muhammad.
bakal sargel kene manjunga jroning baita. Ya Sayyid Samsudin Al-Bakir hanganti sekabat kalih cacahipun arane sarkal lan sarkil dia paring dawuh daya-daya manjing jroning baita minangka nangkodanipun nenggih Sang Syekh Subakir ingkang pana ing pamawas. Rikala samono wis kawareng wonten satengahing samudra Hindi. Wis kepareng manjing satengahing samudra Hindi minangka ringkesing carita saking tanah Turki tumuju ing tanah Jawa Dwipa ngulon parane bawaning bumi tanah Jawa Dwipa nadyanto ingkang mapan wonten daratan miwah ingkang wonten samudra bebasan kathah bangsa kajiman jim setan priprayangan engklek-engklek balung atandak ingkang tansah tunggak kemit nadyan Gandharwa weging genyong Mancala putra Mancala putri miwah saged gantos wujud minangka panggodhanipun Sang Syekh Subakir ingkang nedya tumuju mring bumi tanah Jawa Dwipa. Ponang Gandharwa miwah madya berkasaan mimba wujude angin ingkang saklangkung ageng ana prahara sindung riwet nempuh ponang baita satemah saking agengipun ponang maruta dadya bingung-binglungan jroning nala Sang Syekh Subakir. Awas. Mas, kontal. Hey.
krasa sumbar lindhu bumi kanjeng kumaludu kuntur ketok astagfirullah hal ngadi ora patut banget jebul dene mune bener ora mung kandhik ana ing pawarta nanging babar dadi kasunyatan katandha bareng nggonku tumeka ana tepi swiringing bumi tanah Jawa Dwipa durung nganti numibake sukuku ana ing daratan sedhing ana ing samudra wae parandene akeh rubedane angin gegirisi kaya ngene wujude prahara lan sindung riwut nanging rasaku iki dudu sabaening angin nanging panjalmaning bangsa kajiman para Gandharwa ingkang bakal ngiri godha lakune Syekh Subakir supaya cabar gagar wigar tanpa karya iya niatku becik niatku apik aku ora ngejak sulaya para Gandharwa lan bangsa kajiman ingkang mapan ana tanah Jawa Dwipa. Nanging aku mung mestuti pangandikaning Jeng Sultan Muhammad didhawuhi supaya nyebarke agama suci ana ing tanah Jawa Dwipa. Yen pancen angin ingkang nempuh baita kuwi dudu sabaning angin dumadining saka panggiri godha bakal tak suwunke marang panguwasaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Muga-muga aku bisa nguningani wujudmu ingkang sejati. Tandya teka mangkono Sang Syekh Subakir. Sedakep astanipun ngeningke panca Hindrayani. Sinartan ngrapalken japa mantra miwah wirid. Nyuwun dhateng panguwasaning Gusti katarima ing dewane. Ana daya pangariba midil saking angganipun Sang Syekh Subakir nempuh ponang maruting saklangkung ageng satemah babar jatining wujud saged kadulu dening Sang Syekh Subakir wujud Gandharwa.
Jagati Wisaya Indri Yaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Bujleng-bujleng percoko gelap iblis laknat lakune padha cilik-cilikan. Oh, menungsa ora tata kowe mandheka dhisik. Menungsa ora tata mandheka dhisik kowe ngambah papan dunungku sak karepe dhewe. Yen ndak sawang cat katon cat ora, iki dudu lama ing jalma menungsa. Nanging mesine kewujud berkasaan, kewujud jim setan priprayangan. Nanging dene bisa tata jalma. Luwih becik ngakuwa sapa pracekamu ngendi dangkamu ngakuwa buta. Kowe ditakoni ora mangsuli balekke pitakon, gelem ya ngaku, ora gelem ya ngaku. Nadyan dikaya ngapa derajate luhur menungsa katimbang bangsa kajiman. Mula kowe kudu manut, kudu teluk karo jalma menungsa. Iya, pancen kowe wong pinter micara. Kowe takon karo aku sing mbareksa papan kene, mapan ana ing gisik ing samudra. Jenengku Dedya Samparwari. Kowe Samparwari dasar nyata. Lah sing mburi kowe takon karo aku jenengku Samparmega. Samparmega lan Samparwari. Kowe sapa Kisanak? Kowe sapa menungsa? Ditepungke wae Samparmega lan kowe Samparwari. Aku utusane Njeng Sultan Muhammad saka tanah Turki. Khalifah Allah Subhanahu wa taala, aku sang Syekh Subakir. Kowe Syekh Subakir ya sang Usman Aji. Dene iki sekabatku arane Sarkal. Apa kowe durung nate krungu pekabaran janji wong manca negara sukune ditibake ana bumi tanah Jawa Dwipa kene iki bali mung kariaran. Nanging kok kowe lanyo-lanyo, kok kowe ngenthengke marang patimu, kowe ngenthengke marang nyawamu Kisanak. Kowe manjing ana bumi tanah Jawa Dipa, kowe arep soroh nyawa. Buta. Aku ngemban dawuh pengendikane Njeng Sultan Muhammad didhawuhi supaya babat alas supaya bebodra ana tanah Jawa Dwipa kanthi cara nyebarke piwulang agama suci, piwulang ingkang utama. Tak suwun tekaku ning papan kene, aku ora butuh kerengan, ora butuh pasulayan. Kowe sumingkira aku bakal liwat dalan iki. Ora kena. Ora kena mbacet, kowe bali wae. Iki papan dunungku, iki papan dunungku Sang Syekh Subakir. Yen kowe ngawu gawar ngawur, yen kowe nekat kowe mbacet ora urung dadi pangane bala buta. Mumpung wetengku ngelih gondangku ngorong, kowe tak kledhak balungmu, tak cokol dagingmu, tak ombe getihmu Syekh Subakir. Ora ana jamak lumrah menungsa kok banjur jiring getih wedi ngadepi karo setan. Gelem kowe ya minggat, ora gelem kowe bakal tak sampurnake uripmu buta. Jedak tubruk ado barang pendomor tumpangke pundak gigit sing pengapit aja takon dosa kowe iki salah.
Bos. Hey. Oh, ah. Kados pundi Syekh? Menapa estu badhe kuwirangan kula kalian panjenengan boten siyos nggenipun tumapak wonten ing bumi Jawa Dwipa.
Nyatanipun katemben wonten tengahing samudra kemawon sampun kepalang panggiri godha wujudipun kajiman yaksa ingkang hanggegirisi. Sarkal lan sarkil ora perlu wasumelang, ora perlu cilik ati, kabeh ingkang gumelar kudu dipasrahke marang panguwasaning Gusti kang Maha Kuwasa, ya kuwi Allah kang hanyipta jagat saingsine kasinggihan mekaten. Kepareng paduka kados pundi? Kiai, aku nampa sifat kandel saka Kanjeng Sultan Muhammad loro cacahe. Watu ingkang ireng ulese arane watu timpuru. Daya kemandhane yen tak sawatke wujud kajiman apa wae lebur tanpa dadi. Rening kajiman iblis Gandharwa kuwi asale saka geni. Bakal tak sawat nganggo watu timpuru mesti bakale dadi geni murung sak lumbung Bandung gedene. Menawi ngaten dipun cobi kanthi mergi menika mugi panggiri godha ingkang wujud yaksa kajiman menika saged ical saking pandulu. Margake waspadakna yen ngono sarkal lan sarkil. Subakir ya Sayyid Samsudin Al-Bakir datan saranta jroning penggalih daya-daya nyandak watu timpuru kabalangaken padha sakala satemah nempuh mring ragane yaksa ya ragane kajiman noyah nayuh Baskara Titimangsa kena dayane mantu timpuru satemah lebur jakate dadi geni murup sak lumbung Bandung gedene Bali sak sela salane ngasela. Sang Syekh Subakir, lah kok gumun piye? Tetela panjenengan menika mesti kaning jalma-jalma ingkang pinilih digdaya sekti mandraguna prawira jaya kalintang. Sarkalan sarkil yen kowe ngalembono kaya ngono marang aku, kowe kleru, kowe luput. Sebab apa? Sak temene ora ana titah, ora ana menungsa kok digdaya utawa sekti kuwi ora ana. Ingkang sekti digdaya kejaba panguwasaning dat kang murwing dat panguwasaning Gusti kang Maha Kuwasa. Dene nggonku namake watu timpuru iku mau merga dheweke iku minangka panggiri godha
ora bener Pakartini arep nggodha kelawan aku lan kowe kabeh. Ning upama kok sing tak tamani wong kang bener, wong kang jujur, ya ora ndayani apa-apa. Kekuatan iku mau kasekten mapane wong kang bener lan wong kang jujur. Inggih. Duwe pusaka jimat kemat. Ning Pakartini ala senengane nakal lan mursal. Ditamakke mesti bakale aber, ora ana dayane apa-apa. Ning najan mung sangune teteken kasucen pepayung budi rahayu waton uripe bener lan jejeg ora bakal nalisir ora bakal kengguh saka boya pekewuh sing diesti mung kejaba panguwasaning Gusti ingkang hakarya loka mbok menawa tansah pinayungan diayomi dijampangi dening Gusti kang hakarya loka lajeng keparingipun kados pundi mung kari sedelok menewus tumekana gizi ing samudra ayo nutukake laku manjing jroning baita rening kang minangka dadi pepaling laku wis sirna saka papan kene sakwise mengkono mengko aku kepengin goleki pancere bumi tanah Jawa kuwi ana sisih endi pancere bumi tanah Jawa kuwi ana ngendi menawi sampun saged manggihaken ya minangka dadi panjer punjering bumi tanah Jawa aku bakal numbali bumi tanah Jawa Dwipa anane kadangku saka tanah Turki nggone Bali dadi royongan Bali mung kari aran Bali mung kari kuwanda merga jagat iki ora ditumbali ning yen ditumbali saora-orane berkasaan jem setan priprayangan klek-klek balung ngatandak mesti ora bakal ngiri godha menawi ngaten badhe madosi panjer punjeripun bumi tanah Jawa Dwipa mengkono sarkil nggih sampun ngantos kurunden wekdal sang Sesu Bagir Tutna laku jantraku yen ngono.